pisan ora pindho ora ndek biyen ora saiki. Ngendi papan anggere ketekan Kurawa marai geger. Prabu Karna, sak kurawane yen pancen karep nantang perkara karo Anoman, pancen tak arep-arep. Kapan Anoman ki mati, aku jeleh urip. Upamane aku iki mati tanding karo Kurawa. Wis jamak lumrahe, Anoman ku umure wis akeh. Nanging arep dikoyo apa? Urip kuwi tak sramakake kagem Sang Adi Penembahan, tak nggo ngrekso katentreman ing pertapan. Patiku patining prajurit ngantepi marang prasetyo. Ora kaya Kurawa mati mung ngampyak awur-awur. Ayo. Yen panjenengan arep pamer kaprawiran, Anoman ora bakal mundur jangka. Muka yen kok ora ngerti kondang Anoman biyen. Aku biyen ngobong negara Ngalengka sedina iki rampung. Aku mateni buta sedina entuk 100. Aku nek mung mateni Kurawa, nek aku niatku iki gelem rangati sak jam tek Kurawa. Edyah. Piye, Dur? Duka lho. Cangkemmu iki lho. Iki ditantang oyo-oyo kok dadi Anoman. Dan pantir kowe bosen urip, kowe jleh nyawang sorote sengenge, kowe bosen ngemut legine guna. Iki margane patimu, cobanen legane ati. Kata ingkang bojole layu sepi. Wah, parat dudu karpe Dewi Anoman wong kang kaya kuwi. Obabam ora pangring ya anak pendito Durna. Yo, Bambang Aswatama. Aku kepengin ngadep ana ngersane begawan Kisrawa Sidi. Aja meneh kok mung lamak kaya dapurmu. Ayo ratumu kon tekan kene. Ora-orane yen to Anoman sulap metuki Ratu Prabu Duryudana jare gembong-gembonge Kurawa. Iblis lanat. Manasati. Wani karo aku rangkepo 1000 garing ati. Ora-orane tinggal loncat gelanggang colong payu dodok dadak melesat igamu minggat nyawamu kowe. Prayitno hati-hati. Nek
Mati mau. Dian pak. Yo yo wet pot biar kowe iki jalo amu ah. Penyakit telek ya. Ah. Bakal diundaki ora ya ngene iki ya. Yo. Yeah.
amuk jromrata jenak lakon mati dening aku ndak. Aduh yo. Aduh apa iki? Aduh. Iki apa iki? Lodek kuah cuk-cuk. Karpe dhewe ah. Wah. Wah. Wet. Kaya. Oh, oh, ai. Ai. Do aya. Ai. Do ah. Ai do. Yo yo ah. Ut ai do. Do aya. Oh, ah. Ora to yo yo. Yo. Ke butul. Derlayut yeah yeah mati aku tuh ya ngalah terus man wis cah Kurawa ini nggon perang wis blas rambet jadi ra kena dikukup sinten ya adimu Kurawa kuwi Kurawa iki apine nek jak jajan wis anggere mlebu warung kruyuk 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 wah cetu kae
dibonggon perang wis mbel gedes. Coba ta Suwatama iki kurang apa ta? Anake Pendhita Kondang. Oh jenenge karo Anoman kok sida. Kepalan. Suwatama niku iya. Bareng dheweke mundur nyandak godo. Wis gandeng Anoman iki ya pintere ndo. Godo siji kurang marem loro. Malah gadane Suwatama cekel karo Anoman siji cek perang godo. Ceples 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 bareng ngono. Gadane Suwatama sampluk Anoman jedhet tiba. Pilingane Suwatama sampluk godo karo jedhet. Pecicil. Arep mlayu jambak rambutnya pindhone wangi kene. Jedhet. Pekungkung. Terus KO. Suwatama, Suwatama mundur digotong. Wis bareng ngono. Adimu Surtayu metu. Ngetokke tumbak pirang-pirang. Clorot-clorot-clorot diuncalke kabeh Anoman Krida. Sing tak gumuni lho Anoman jane ya stuwek. Ning tandang kridane gegirisi. Tumbak pirang-pirang wis sampuli tangan. Ngiwa, nengen. Bareng ngono cekel cek siji dibalekke mak keluyur. Bareng ngono nyrempet dadane Adimu Surtayu mak seret. Aduh biyung. Apa iki? Ondekku ngono lho. Karo teke dhewe kok lali ya goblok men ta. Wah. Nggih to man. Iya. Lajeng bareng ngono genti Adimu Durmagati. Durmagati iki ya ngono. Wah. Manis turu penak-penak kaya tangi mak cekekal. Rekake nyandak tumbak, agek ngerti lho nek tumbake Durmagati iki cendhek. Tur elik. Bentuke blas wis rambe jaji. Gak regut kae. Wangune kesuwen ra kanggo kae aku. Ning jane Durmagati iki titis lho, Dur. Titise pripun? Duncake mak clorot, kenek dadane Anoman mak diyek. Lah Anoman iki kaget kok ya ora. Malah tumbake Durmagati dicekel dikempit ning nggon cingklakan kene. Anoman iki ngletak etok-etok mati. Wah, Durmagati teko jogetan senenge ra ilok-ilok. Sing tak gumuni lho Durmagati bocah kok gobloke kaya ngono. Kok ya ora iso ngrasake kuwi keneng tenan apa mung dikempit ngono iki kaya. Lah ora perasaan cah kae. Oh ngoten. Wah, ablas ora krasa. Lah dene ngono kok direwangi ado pit montor ya banget to. Oh, alah man. Lah iya kuwi. Wis kocapo. Senopati keri dhewe Dur sinten? Citraksi. Metu ki nggawa gir sepeda. Gir sepeda taleni ranti layak to kancane baris kok uger keneteli sepeda ki nggo apa aku. Jebulane dicikok gire. Taleni ranti diubengke. Ser ser wah jantangane ireng kabeh. Enten apa ku Pak Gemuk? Wis bareng ngono diantemke karo Anoman. Jedet-jedet ora digawe rasa ping pindho. Cekecek keprukke citrake dhewe jedet. Iya ya. Jedet mlayu. Ha sing keri dhewe gir sepeda diuncake keluyur. Pinarak bathukku tuk. Aku ya pecicil. Oh alah man. Lagi bola bali sampeyan man. Pun, mang semikir. Wani tenan, mantun. Mang semikir man, kula tandangane dhewe kula cekeli Anoman. Sing hati-hati ya. Oh
Wah, parah. Wujuding manuk, obatamu bisa toto jamu. Garudo Mahambiro, Garudo Mahambiro. Yo, aku kadang ayu. Ayo. Dursasana coba cicit maju bar. Wah. Candak rap. Dadi tanggang kowe. Ayo cekelen aku. Wah. Hut. Yo. Hei. Hei. Aduh, yo. Oh. Hut. Hut. Et. Eh. Aduh, yo. Wah. Yo. Loh, loh. Oh, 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 kurang ajar. Oh. Aduh, yo. Oh. Wah. Yo, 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 Eula. Yo! Kurang ajar. Gajah. Soboy, gajah. Setu Bondo Kadang Bayu. Wah. Wah. Aduh, yo.
mangkah sigro risang adipati Karna. Awah honoro tamentang gendewo. Kados sundi paman? Aduh nggih. Kanyatanipun boten namun Anoman piyambak. Lajeng sinten rombonganipun kathah? Lho kok ngaten? Inggih, kadang bayu. Butane enten, gajah enten, ula enten, manuk enten. Wah, jan komplit. Pun perangi dhewe-dhewe pun. Walah pun. Nggih bola bali. Manuk pola iki ngoten nika, ula pola iki ngoten nika, gajah ngoten, buta lho jan pun. Le iso pilah. Kaya duwe pakem dhewe-dhewe ngoten. Sing kula gumune Kurawa siji mboten enten sing iso ngrampungi gawe. Miraripun nggih kula sumanggahaken jenengan diku anak Prabu Ngawangga. Menawi mboten paduka mboten saged ngrampungi damel. Paman. Matur sumingkir paman. Mangke kula piyambak ingkang badhe maguti kayuda. Tak tabrake dong bantengan. Kadang mupot waran dena bete Kaya sini pijat jopang mawingo-wingo netro kocak ngundarandir petanani rombranang pindo kembang ora waribang duduk karpe di Anoman wong kang kaya kowe ya dur mundur jangkah disabari ora kena kowe Anoman. Tampan ana pusaka Permati Wijaya ndaruk tatas kuandamu kowe. Hmm.
bela darah. Keterangannya lali Purwodhusina Prabu Karna. Apa ya bener yen to Wijaya Danu kudu ditibakake karo Anoman? Wong yen nesu kok tanpa petuk. Ya, aku mung sak derma ngelekake babar pisan ora ana ceceke ngatiku aku milik marang pusakamu. Aku mung kepengin ngelingake kaya kowe Prabu Karna. Ya, lepasno gane ngatiku. Prabu Karna, Prabu Karna. Aja girang-girang gumuyu. Pusakamu ora tumama. Wijaya Danu malah kena tak cidra waspadakno. Aduh, mati aku. Wenas dening Lutira kawang wanging gegono bangsu nirat. Aduh paman, paman Haryo Sengkuni, kula kesiku paman, kula kalepatan dening Gusti ingkang ngakarya jagat. Pusaka Wijaya Danu mboten tumama dumateng Anoman, malah kepara pusaka dipun beto kaliyan Anoman kapeto lumajar dipun singetaken. Kados pundi paman? Aduh nggir, nggir. Anak Prabu. Sampun-sampun nggir, menawi tetelo mekaten menika cetha menawi Gusti mboten marengaken paduka pepanggihan kawan Begawan Kesrawa Sidi. Monggo kula dherekaken kundur dhateng Ngastina. Kula mboten mangsul, paman. Kula niat mboten mangsul. Kula badhe nebus kalepatan kula, paman. Cetha menawi kula kalepatan kelayan Gusti ingkang damel gesang. Milanipun, paman, kula mboten badhe mangsul dhumateng negari Ngastina utawi Ngawangga. Menawi dereng mangsul pusaka kula Wijaya Danu, paman. Oh,
didawas padake iki kaya sianoman. Nuh inggi penemtan ulo ingkang sowan. Ana wigati apa anoman? Penemban sowan kula ngarsa paduka sang adi penemban, kula badhe ngaturaken tandha yektinipun anggen kula ngrungkepi pertapaning kutha Runggu nyatanipun wonten tiyang ingkang badhe sengadi damel untran-untran. Iya menika utusanipun Narendra Ngastina Prabu Duryudana nata ngawangga Prabu Karna ngungasaken pusakanipun. Inggih menika Wijayandanu pun badhe pun tamakaken kaliyan kula. Nanging nyatanipun kula saged ngindani temanipun Wijayandanu kenging kula cidra. Mulawi saking menika Prembat, monggo minangka tandha yektinipun menawi kula saged angsal damel, kula saged ngreksa katentreman pertapan ing kutha Runggu Sewawi. Prembat, menika pusaka Wijayandanu kula aturi nampi Prembat. Anuman, wonten dhak yen pusaka iki mbok aturake karo aku terus arep tak nggo apa? Minangka ngreksa tetaminging diri. Apa yen ngreksa taminging diri kudu nganggo gaman? Anoman, pusaka kaya ngene iki malah ngribeti marang uripku sebab wong kuwi yen tok kedunungan pusaka ampuh mesti ngungasake marang kaprawiran, mesti pamer, mesti umuk. Mulane Anoman, aku wis moh kedunungan pusaka iki sebab mindah boyo gelane atine sing duwe pusaka iki. Anoman, nalika kowe tak dangu kowe suwita karo aku jare kowe golek marganing pati, rak ya ngono to? Inggih Penemban, jare kowe bosen urip, kowe ngersula yen to kancamure wanda ki wis mati kabeh entek dik jamane romonitis. Ning nyatane Anoman isih urip tekan sakyahene, kowe rumangsa bosen. Jare kowe rumangsa disiksa karo Gusti sing gawe urip. Kowe kedawan umur, kowe ngadep ana ngersaku, kowe bakal njaluk marganing pati, kowe rak ngono biyen. Inggih Penemban. Lah wong nyatane kowe iki wedi mati, ngono kok piye to Anoman? Liripun ajri pecah. Lah nyatane iki pusaka Wijayandanu kok mbok endani? Kok ora mbok tamani dodo? Lah janjane mono menungso iki wedi mati. Anoman, mulane aja sok gumampang kowe matur kowe jeleh urip kuwi, kowe malah kleru. Kowe wajibe muji syukur ana ngersane Gusti pinaringan yuswa panjang, tegese kowe diparingi yuswa widodo, kowe ditresnani karo Gusti sing gawe urip. Kon ngrampungake darmaning uripmu, ya kanthi kowe ngrampungake darmaning urip mau kowe bakal antuk sumarga dimulya. Ning malah jroning atiwu kowe diribeti kelawan nafsu, kowe isih mamerake kaprawiran, kowe gawe kapitunan, kowe dupeh iso nyidra Wijayandanu, mbok umuke mbok pamerke karo aku. Wis Anoman, gawanen bali. Balekno ana ngersaning sing kagungan. Sing kagungan iki sapa? Iki persajeng kimawon pusakanipun Prabu Karna. Balekno marang Prabu Karna. Kula pekewet. Kowe pekewo? Inggih. Lah terus karepmu kula nyuwun titip kemawon. Titip kepriye? Kula nitipaken ing ngarsa paduka sang adi Penemban. Binjang kula aturi maringaken kaliyan Kadang Panengah Pandhawa
ingkang kekasih Raden Janaka jalaran kula ngertos. Pusaka menika rumiyin dados rebatan Prabu Karna kanyan Raden Permadi. Milanipun pusaka menika binjang kula maringaken kanyan Raden Permadi nggih Raden Arjuna. Pamriye supados kenging kangge tetaminging diri binjang Barata Yudha Jaya Binangun supados Raden Arjuna saged ungguling ayuda kanthi pusaka menika. Oh, dadi menangi Janaka kuwi mergo mbok sokong karo gaman iki ngono. Lah padha wae kowe iki ngremehke kelawan Raden Arjuna. Rumangsamu Raden Janaka kuwi wis ora duwe kemenangan. Mbok anggap asor, ora menang. Nek mbok kae pisungsung pusaka iki ngono. Alah kleru meneh omonganku. Aku tek tanpa bener blas to awakku. Anoman aja sok ngremehke karo liyan. Raden Janaka kuwi ora kepengin milik pusaka iki. Mula Raden Janaka biyen nganti direwangi Tarak Brata madeg dadi pendhita ana pertapan Ngendrakila. Suku ning Gunung Ngendrakila ana guwa jenenge Guwa Mintaraga. Peparab Begawan Ciptaning diparingi pusaka ampuhe padha karo Wijaya Danu. Ingkang aran Kyai Pasupati. Pasu ki tegese racun utawa wisa, pati kuwi ratu. Dadi pusakane Raden Arjuna. Pasupati kuwi kena kanggo nyirnakake ratu sing duweni wisa. Apa ora ki dapi-dapi? Mekaten perembahan. Iya. Aduh. Lajeng kula menika kados pundi perembahan? Ya wis, ngene Anoman. Sak wutuhe kowe ora luput. Tegese kowe endo. Ngendane marang pusaka iki ya wis ora dadi ngopo, tak paringi pangapura. Ya wis pusaka iki mbok titipke marang aku tak tampa Anoman. Inggih. Nanging dina iki kowe kudu goleki. Goleki satriya ingkang wajib nampa kamulyan mau. Aja nganti kleru ing pituduh. Ngerti Anoman? Iya, ngertos perembat. Wis, mundur, golek ana sing nganti ketemu Anoman. Nian seswa matur marang risang moho yaki sang wipro kadi paran karsane nyuwang huti pati yuk yo sarwiring warna kang kumelaraning bumi. Oh Anoman, wah kowe entuk pengalembono ya, entuk ganjaran. Kowe diganjar apa karo Sang Adi Penemban?
rasa ngece. Seneng hatimu nek kancane kepirangan ngono. Aku malah kadukan karo sang adi penemban. Dadi labuh labet kuwi ora ditampa kanthi gembira ning penggalih, malah aku didukani. Lah salahe. Wong iso ngrampungi gaweane kok dadak umuk. Dadak pamer. Jenenge jejibahan rampung ora susah dipamerke, rasa diumuk-umukke. Ibarate wong nandur tukul karepmu ora karepmu, pasrah karo Gusti sing gawe urip. Ngono. Seprana seprene iki sing dembok gayuh ki apa to anoman? Ora coba. Kowe kuwi pedhotaning senopati, kowe iki wis tuwa. Nganti sakyaene ora mbok mareni tukmu kerengan. Kowe iki isih mamerke marang kaprawiranmu mbok umuk-umuke. Aku wis dina mateni buta entuk 100. Ngobok ngalengko. Iki wis dudu jamane. Ngono. Nek jaman semono kowe omong kaya ngono ki akeh wong ngandel, nek canom saiki mbok omongi ngono kuwi malah ngono. Wis ndrimo. Ndrimo anoman. Labo-labetmu ki ben dicatet karo Gusti sing gawe urip. Ora usah golek pengalembono karo liyan. Taroso-roso bener kowe, Kakang. Ora ana gunane mamerake marang kaprawiran. Saiki ora butuh wong muk. Saiki ora butuh wong pamer, ora butuh wong sekti. Ana tetembungan cara kuno, nek kowe landhep aja nat, aja natoni. Nek kowe rikat aja ndisi, nek kowe pinter aja mbodhok kelian. Ngono. Ayo saiki bareng-bareng makarya sing nyata. Aja kakian janji, aja kakian umuk, buktekno kelawan pakaryan sing nyata sineksen dening Bebrayan Agung. Nek gur wong umuk ngono kuwi dina-dina wis bosen krungu. Malah diencepi karo sing mbok omongi tak kandhani. Iya, Kakang. Mula Kang Soku ayo ditutukake lima karya bebarengan. Manut karo pakeme dhewe-dhewe waton kuwi ora ngribeti karo sapa-sapa. Pakeme Anoman ki ya ngono kuwi, pakemku ngene iki, pakeme Jajak Werko ya kaya ngono kae. Samat sinamat dan daya dinayan. Ayo ngangkat jiban iki nut marang kodrate dewi-dewi. Iya, Kakang. Terus kowe didhawuhi apa? Aku kon goleki ya kuwi satriya sing wajib antuk nugroho wahyu mau. Kowe wis ngerti apa urung? Durung, Kakang. Padha. Oh. Ora urung dhek ya urung ngerti. Apa durung ngerti nek ya wis digoleki wae anoman. Carane kowe ngerti apa urung? Carane piye? Sinambi ngeningke cipta, nenuwun marang purbaning Gusti. Engko bakalan antuk pituduh. Yo, Kakang, yen pancen mengko rewang-rewang ana aku yo Kakang Premban Begawan Maena kok yo janji samat sinamadan daya dinayan. Watone aja gampang nesu. Yo, aja gampang nesu. Wis, ayo gedhekake kesabaran. Ayo netepi marang rasa katresnan. Dudu tresnane lanang wadon ning tresnane wong bebrayan digedhekake. Kanggo gayuh katentreman. Yo, ayo Kakang tak dherekake Kakang. Thank you.
lah ing kono to wau lepas lampahira sang kapiworo sang begawan Maenaka denira milang miling angupadi satriya ingkang katarimah denira tarak brata parandene dereng bangkit pitanggih wau to ora kaya kang ana ing alam antara nenggih sang Kumbakarna ingkang wis abadan sukma ciptane gale sang Kumbakarna ingkang wis abadan sukma nedya ngupadi kasampurnan kedadak nalika semana mulat ana cahya gumebyar sumundul ing antariksa tan asanes kejawi amung sorot ingkang arayi nenggih sang Gunawan Kunto Wibisono.